sampun wonten mulai abad ke-15, mulai zamanipun para wali-waliullah rumiyin. Karena napa pangapunten, para wali-waliullah menika anggene syiar agama Islam melalui tradisi budaya sing disenengi masyarakat tanah Jawa. Lah tanah Jawa niku rumiyin Islam ki yo anyaran, ngaji yo rong pati yo iso. Agama Islam lagi dikenal. Nek langsung didudingi swarga neraka, kuwi bid'ah, kuwi ngono haram. Lah malah padha minggah kabeh. Nggih napa mboten? Lah kula melalui tradisi, melalui budaya. Yung termasuk damel tembang, gawe napa langgam, termasuk damel wayang kulit, dan lain sebagainya. Iku tradisi. Lajeng ing abad ke-18 Pangeran Sambernyawa nggih menika Pangeran Mangkunegaran Surakarta niki biasane mantun salat Idul Fitri kulino ngempalaken para pejabat-pejabat pemerintah termasuk para punggawa lan prajurit ngawontenaken kempalan niku padha ya rapat. Nah nek cara basane saniki niku rapat kumpul-kumpul silaturahim. Lah mantun kumpulan kempalan rapat niku ndek wau tradisine para punggawa para prajurit niku sungkem dateng ngene raja lan permaisuri nyuwun pangapura. Tradisi ini dikenal dengan halal halal. Kebetulan tengene Sriwedari Solo niku wonten bakul martabak asale saka India. Jelala pembantu nih wong pribumi. Martabak niki pangapunten di masyarakat Indonesia terutama ning Jawa, martabak niki daharan sing enggal, belum banyak dikenal oleh masyarakat. Mula anggene martabak niki memperkenalkannya tembunge ya padha banter keleh dodolan niku biasane mantun riyaya, mantun Idul Fitri datengene Sriwedari mriku. Bakule niku lek promosi ngene, martabak, malabar, halal bin halal, malabar. Nah, iki termasuk daharan sing istimewa. Akhiripun masyarakat Solo kulino nek dolan tenggone Sriwedari kumpul karo wong akeh karo tuku martabak kulino krungu tembung halal bin halal ini menyebar di masyarakat. Akhirnya wis dadi tradisi mari Idul Fitri kumpul nek dolan tenggone Sriwedari padha halal bin halal silaturahmi. Lah niki akhirnya pun dados inspirasi para ulama lan para kiai dan juga organisasi Islam pada waktu itu. Dipulajengaken ing taun 1948 panjenenganipun Almarhum Rama Yai Abdul Wahab Hasbullah niki urun rebut datang panjenenganipun Insinyur Soekarno karena nggih politik memanas. Akhiripun Almarhum Rama Yai Abdul Wahab Hasbullah niki nderek urun rembug dateng ngene Insinyur Soekarno supados mantun Idul Fitri mengadakan rapat bersama tokoh-tokoh politik semuanya dikumpulkan silaturahim yo rapat memikirkan merencanakan membangun Indonesia ke depan yang lebih baik. Sedaya diundang nang Istana Negara temane halal bi halal. Dan ini akhirnya menjadi tradisi diikuti oleh masyarakat sekitar. Niki tahun 1948 jadi pencetusnya halal bihalal sampai yang kita lakukan tradisi sampai saat ini dimulai tahun 1948 niku pencetusnya adalah Almarhum Romo Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah. Sinten Romo Kiai Abdul Wahab Hasbullah? Kiai Abdul Wahab Hasbullah itu adalah salah satu dari tokoh pendirinya Nahdlatul Ulama. Jadi Nahdlatul Ulama itu juga punya peranan penting dalam adanya halal halal, termasuk lagu Yalal Waton itu penciptanya adalah Almarhum Romo Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah. Halal bihalal sampai terjadi sampai sekarang. Jadi niki tradisi sing ora nerak syariat.
karena di dalamnya wonten ngapura ngapuronan musafahah, tangan ketemu tangan niki lho anggone nyun pangapura sadurunge tangan kucul, kedua-duanya dosane dilebur di ngapura kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Lah makane ayo monggo ngapura ngapuronan kersane minal aidin wal faizin. Menungso niku 24 jam niku ya uripe ya karo menungso kok. Nggih napa mboten? Nggih. Ae dhewe niki pangapunten 24 jam urip ya karo dulur, urip ya karo tangga. Maka yang namanya 24 jam hubungan karo menungso niku nek duweni salah antaraning menungso oleh njaluk ngapura nggih antaraning menungso. Pengen minal aidin wa faizin nglebure mboten namung kalian Gusti Allah tok. Wa hablum minallah wa hablum minanas. Menawi kalian Gusti Allah pun cetha nggih menika kanthi nglampahi ibadah puasa ning wulan suci Ramadan. Puasa niku sarana nglebur dosa antaraning menungso karo Gusti Allah. Lah menungso ning ngene Gusti Allah napa gadah salah mbak pirang-pirang? Rena-rena ya Allah, kadang-kadang sholat lendran wis nampa nikmat, kadang-kadang sik kurang trimo, sik meri ngene liyane enten apa mboten? Wis krungu adzan Allahu Akbar Allahu Akbar liwat jam 12 kurang, ae dene kadang tekone jam pira? Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. Moko begitu tani bukannya langsung sholat, tapi sing graya-graya digoleki sing digoleki HP. Begitu cekel HP adek status, ya Allah mudahkanlah segala urusan. Sholatnya orang udah urusannya gampang, isi sawi ada malaikat manusia tak tahu diri. Mungkin ini enak model menunggu. Kamu ya tak? Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Awake dhewe niki pangapunten, kadang-kadang luwih Jawa matur nuwun ning menungso timbangane ning ngene Gusti Allah. Lah kok ngoten bala nggih nyata Ibu, Pak, Bapak. Biasane wong niku menawi badhe kagungan kersa, tradisine nyaos sidaran, ning Madiun arane weweh. Nek mriki napa masane? Kunjungan nggih. Nggih, kunjungan. Nek Madiun ngarani weweh. Enten teng daerah liya weweh niku tapi kunjungan ki nek ngarani ditonjok. Tonjokan. Nggih, nek daerah teng ngene pundi menek mboten kletu daerah Pemalang dan lain sebagainya niku nek Mas Tani ngirim. Rena-rena pokoke. Lah nek mriki napa kunjungan nggih, biasane badhe kagungan kersa niku maringi daharan kunjung nang ngene tangga kiwa temen ngoten niku. Apa meneh umpamane sing kagungan kersa kok Pak Lurah. Nuwun sewu Pak Lurah ingkang pundi nggih? Ingkang pundi Pak? Nuwun sewu pangapunten Pak Lurah. Umpamane Pak Lurah kok badhe kagungan kersa. Nah, mergo lurah kok. Dadi yo kabeh rakyate sak desa kuwi ngono ya dipunjung kabeh. Oh, rantangan jumlahnya papat. Di sini yo meni sambel goreng ati mie bar kuwi ngono ndronge 3 pitik separuh langkrung kuwi. Nuwun sewu. Lah niku pamane jenengan dipunjung kalih Pak Lurah, jenengan tampi napa mboten? Tampi nggih. Lah dene Pak Lurah kagungan kersa hari H jenengan dugi napa mboten? Lah nyapa apa kok dugi? Hah? Lah wis dipunjung gak ditampani wae. Lah nek umpamane jenengan mboten dugi langsung dos pundi? Isin gak penak lho iki lho. Ngerti rasa ra penak? Kamu kan nuwun sewu, Pak Lurah nang kene munjung daharan iki mergo arep duwe gawe tok. Mergo duwe karep lho makane gelem munjung daharan. Gajar nang duwe gawe, apa ben dina arep maringi daharan wong sak desa. Dhewe dienggo nyalon kowe ora karuan balik kabeh.
Lho niku wae menungso niku lho, mergo wis mari napa niku nampi daharan, ora tekon dapena. Kamu wae dhewe niki nampi nikmat saka ngersani Gusti Allah iku setiap hari, setiap waktu, bahkan setiap detik. Gini apa mboten? Ambekan niki lho, kan saben detik to. Apa mungkin dijatah? Anu wong Trimoyo tak naik ambekan dina Jumat ro liyane prei. Dia mungkin setiap hari, setiap detik kali dhewe niki ambekan napa nikmati Gusti Allah. Jenengan tau ditagih kali Gusti Allah? Yo tagihanmu sesasi lek mau ambekan wis tekan sakmene iki lho, lek mau bayar kapan? Apa yo ngono? Boten. Ning nyatane awake dhewe niki diparingi nikmat karo Gusti Allah sampun kathah. Matur nuwun kanthi nglakoni salat lho, kadang-kadang sikil mlaku abote ora umum. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih. Nuwun sewu tak kosek niku lho. Entawa pandan rame entuk telepon kok saka komandane dhuwur. Jelalah niku lagi gojekan kali garwane utawa lagi dahar bareng. HP-ne muni ditelepon komandan. Sekarang juga ke kantor. Siap komandan. Ditelepon kali Pak Lurah, besok jam 9 ada rapat kabeh kudu teko ning ngene balai desa. Siap Pak Lurah, jam 8 wis padha teko. Apa meneh sing perintah presiden? Nggih napa mboten? Hari Senin rapat di Istana Negara semua harus datang. Minggu wis padha booking hotel ning ngene Jakarta. Loh, jajal sing nyelok Gusti Allah. Ditelepon karo Gusti Allah awake dhewe iki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iki jam pira lho, mosok wis adan meh. Dhewe niki dosane pirang-pirang. Ning kamu kok kepinginane menungso niku nggih, Kak? Kathah. So kalau mangsane ditegur kali Gusti Allah lewat bencana, lewat musibah, mungkin masalah, ana kesusahan, ngono sih ana sing takok, ya Allah, dosa kula napa ya Allah. Kudu gak sadar kan? Mula alhamdulillah kula panjenengan sedaya kelomben ing bulan Ramadan saged nglampahi ibadah puasa. Kagem sarana nglebur dosa. Untungnya awake dhewe niki posone niku manut kados dene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari terbitnya fajar hingga terbenam matahari. Poso niku kan rena-rena. Enten sing kados posone Nabi Daud niku sedina poso sedina prei. Enten malih poso kados dene panjenenganipun Nabi Adam alaihi salam. Iki nek wong Indonesia awake dhewe mesti dakwah. Lho, lah Nabi Adam niku napa nggih poso, Mbak? Poso. Lah Nabi Adam napa gadah dosa? Gadah. Nabi Adam niku dosane siji tok, dahar buah kuldi niku mawon diusir saka swarga. Awake dhewe iki kadang-kadang kemati. Dosane pirang-pirang pengen mlebu swarga, kon tobat semoyo wae. Awake dhewe ngoten niku. Nabi Adam dosa setunggal tok. Dahar buah kuldi. Akhirnya dihukum kalian Gusti Allah diturunkan di dunia, dipisahkan dari istri tercinta. Nabi Adam diturunkan di tanah Mesir, Ibu Hawa diturunkan di tanah India, tidak bertemu hampir 200 tahun. Nabi Adam nangis yang pangapura datang kersanipun Gusti Allah. Tobatin Nabi Adam terus muni, Rabbana ya Rabbana Rabbana qalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna nanna khasirin. Niki tobatipun Nabi Adam alaihissalam. Puluhan bahkan ratusan tahun Nabi Adam nangis di pangapura datang Allah. Allah dawuh datang malaikat Jibril. Jibril menyampaikan datang Nabi Adam alaihissalam. Duh Nabi Adam, tobat panjenengan bakal dipun tampi kalian Gusti Allah lamun panjenengan boten dar boten nunjuk suwene sesasi butuh. Dadi Nabi Adam niku posone sesasi butuh, umpamane dinten niki mulai siang mengke bukane ngenteni sesasi kas. Ora nyeklong ngrawat dhewe. Untungnya posone awake dhewe niki kados dene Kanjeng Nabi Muhammad dari terbitnya fajar sampai terbenam matahari ngono kadang-kadang sok kerucut eneng wae.
mergo HP-ne sing muni dilalah kowe ngono leye-leye. Lah kok jebule iki dilalah HP-ne iki roro makmunine. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kowe ngomong golek ngombe. Jebule ada ngasar. Ya Allah. Kanthi ikhlas lan arep-arep ridane Allah, insyaallah ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, bakal disepuro dosa sing wis dilakoni. Amin Allahumma. Makanya nuwun sewu, Allah niku maha welas maha asih, gede pangapurane. Gampang kok menungso niku janjane yen pengen selamat donya nganti akhirat, pengen ridane Gusti Allah, kuncine manut dateng Gusti manut ning Gusti Allah niku teges yen menungso aja kendhat anggone ibadah. Sebab menungso niku didadekake kali Gusti Allah memang kenging ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku. Amung kanggo ibadah datang Gusti Allah. Bulan jenengan sedaya ing bulan Ramadan nglampahi ibadah poso, ngadah-ngadahaken anggenipun ngaji, ngamal amalan ingkang sae dipun lampahi, yo tadarus Al-Qur'an, salate gak kendhat ditambahi sunahe, yo qobliyah ba'diyahe, kadang-kadang nggih qiyamul laile, apalagi 10 hari terakhir bulan Ramadan padha berburu Lailatul Qadar. Niku sarana pengen pikantuk ridane Gusti Allah. Kita lanjutkan dalam kehidupan sehari-hari supaya pikantuk ridane Gusti Allah, nggih menika dadi menungso urip aja nganti ninggalake ibadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibadah utamane salat 5 waktu isya, subuh, zuhur, asar lan maghrib. Sebab salat iku nggih minangka pirantine dosa. Awal ma yuhasabu bi 'abdu yaumil qiyamati shalat, hayat ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Salat itu kunci ning swarga, miftahul jannah, la ilaha illallah. Kalimat menika wonten ing sajroning salat. Mula tahiyat asyhadu alla ilaha illallah dirijine ndulit maju iki mergo nyogrok gemboke lawangan swarga. Sedekah kenceng, amal soleh liyane apik tapi sholatnya ndak tahu lah, sholat gak pernah. Kamu kok as-sholatu imaduddin, as-sholatu miftahu kulli khair. Sholat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Gak sholat ibaratnya napa ngesokne banyu ning ngene bokor sing bolong, rugi dong. Mungkin apa mboten? Mulane aja sampe ninggalake sholat. Sholat iku ibaratnya mustaqah niki sirah, badan niki pangapunten, ora ana tangane, ora ana sikile, sirah enten, masih bisa hidup. Lah nek sikile enten, tangane ya genep, badane ya utuh, bodine mening, kulite ya mulus, sirah ya ana, urip napa mboten? Kejeni wong. Mula salat iku penting, ngakune agamane Islam aja nganti ninggalake sholat niki kewajiban. Mbak tambah kula STMJ. Ngertos STMJ mboten? Sholat terus maksiat jalan. Mriki enten apa mboten? STMJ. Lho Mbak, nek STMJ wonten niku salate napa sah? Ya delok-delok. Dapat delok-delok pripun? Lah nek salate karo mendem ya ndak sah. Jangankan karo mendem karo rokokane ra sah. Tuh, mungkin apa mboten? Lah masa sholat karo lepas-lepas rokokan itu kan ndak sah. Ngapa meneh karo mendem ndak oleh. Tapi tukang mendem tukang minoritas selama syarat rukunnya terpenuhi sholatnya sah. Loh tapi kan dia ahli maksiat Mbak, sholatnya apa ditampa ora urusane Gusti Allah. Dudu urusane awake dhewe. Ora nek ganjarane ra yo percuma, padha-padha ndak roe wujude ganjaran lho. Ayo dhewe napa ero wujude ganjaran kados napa iki? Enten senau ngerti. Aku teh ngertos. Iki napa mboten? Ganjaran ki urusane Gusti Allah. Lah tapi dhewe ahli maksiat to, Mbak. Kan ahli neraka. Awake dhewe kuwi sapa? Ngerti swarga nerakane wong liya. Swarga
swarga niku menungso mlebu swargane Gusti Allah niku ora krana amale nalikane urip ning ngene ngalam donya. Ngapunten, menungso iso mlebu swargane Gusti Allah niku merga rahmate Gusti Allah. Rahmat itu maksudnya katresnane Gusti Allah. Bagaimana kita akan mendapatkan rahmate Gusti Allah nek awake dhewe nerak aturane Gusti Allah? Kenae ngoten niku. Dadi yang kula panjenengan sedaya kepengin mlebu swargane Gusti Allah niku kudu entuk rahmate Gusti Allah. Rahmate Gusti Allah bisa kita dapatkan lamun kula panjenengan sedaya manut napa sing dadi perintahe Gusti Allah. Lah nek awake dhewe manut ning ngene Gusti Allah kan gak mungkin Gusti Allah niki ora maringi fasilitas sing enak. Nggih napa mboten? Nggih. Oh, manut karo menungso entuk fasilitas penak kok apa meneh nek manute karo Gusti Allah. Utamane perkara salat ya hablum minallah wa hablum minannas. Ya salat lampahi amalan ibadah lintunipun sedaya niku rahmate Allah. Mula rama itu wong niku jangan hanya sekedar melihat dari casing. Swarga neraka bukan urusan kita, Allah yang punya hak. Pelacur wae pangapunten jenenge maringi napa memberikan minum kepada anjing saja iso mlebu swargane Gusti Allah. Ikhlas kok ora ngarep-ngarep dhek ndaro nek ngombeni makhluke Gusti Allah liyane sing lagi kehausan kuwi ngene iso dadekne di ngapura sedaya salahe. Butuhe dia punya rasa napa niki seneng tetulung ning ngene kabeh makhluk sing urip ning ngene alam donya. Jelalah ana pangapunten guguk utawa wonten asu, ada anjing, arane napa to? Segawon. Kok yo ngono kuwi? Napa? Segawon. Oh ya. Enten segawon. Lagi nek bahasa Indonesia nih segawon periyo anjing lho. Ayo repot, kadang-kadang ki repot. Arep manut bahasa Indonesia yang baik dan benar. Ngono mau balik muni ada anjing lah enek sing motong lah dadi viral ku balik kok miso-miso lah sing arep miso kios. Repot ngene. Nuwun sewu enten segawon niku lho. Diombeni kalian pelacur niki lho nyatane anda dosaken pelacur niki dosane di ngapura kalian Gusti Allah. Enten malih pangapunten wong niku aja nyawang wah tukang maksiat wah genah neraka itu mboten saged. Swarga neraka hake Gusti Allah. Kanjeng Nabi punya sahabat ahli mendem untuk umuman namanya Nuaiman bin Amr. Nuaiman bin Amr niki sahabatnya Kanjeng Nabi ahli mendem. Ora mendem yang dilepar-leparan dengan Nuaiman. Tapi senajan Nuaiman niki ahli mendem ternyata punya cinta yang luar biasa datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nuaiman niku selalu menjadi pembela Kanjeng Nabi dalam setiap peperangan, bahkan perang besar sebesar perang Badar. Nuaiman tetap menjadi garda terdepan membela Kanjeng Nabi saking cintanya. Dan Nuaiman ini tidak mau Kanjeng Nabi itu sedih. Makanya kenapa Nuaiman selalu ingin membuat Kanjeng Nabi Muhammad itu bahagia. Nuaiman selalu membuat kelucuan dan ini ngaji Kanjeng Nabi. Hanya Nuaiman seorang sing ahli mendem niki yang membuat Kanjeng Nabi bisa tertawa lebar sehingga terlihat gigi gerahamnya. Ahli mendem tapi dijamin swarga oleh Gusti Allah. Lah kok iso dekengan pusat kok. Sing nyuwunake Gusti Allah ya ibadah, salate nggih dilampahi. Cinta datang Kanjeng Nabi. Cuma mendeme urung iso ninggani. Tapi mergo cintanya luar biasa datang Kanjeng Nabi dijuwunake swarga. Masya Allah iso dadi ahline swarga. Berarti nek ngono dadi tukang mendem berita gak apa-apa ya Mbak Nuaiman yang mlebu swarga. Masa kita enggak? Hello, kita bukan Nuaiman. Kita enggak hidup di zamannya Kanjeng Nabi. Nuaiman benar hidup di zamannya Kanjeng Nabi dekengan langsung pusat. Nah awake dhewe niki lho pangapunten Allah. Kok jangankan kok cinta nengone Kanjeng Nabi, lu apa dolanan HP utawa status mendem wae diceluk karo Gusti Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abot erane arek ngadeg kok.
abot budale kok wong tangga duwe gawe ngono kadang-kadang rewang-rewang wayu angel teko kok. Nggih napa mboten? Kita bukan ulama. Monggo nek saged maksiat enggal disingkiri. Nek pengen selamat donya nganti akhirat, ibadah manut ning Gusti Allah. Ibadah niku loro. Manut ning Gusti Allah, perintah wajib dilakoni, perkara maksiat monggo sambil disingkiri. Insyaallah selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Mula ngaku ning agama Islam, pola tingkah wujud napa kemawon, ayo monggo nek ngaku ning Islam salat aja nganti ditinggalake. Sebab salat, sapa sing gelem nglakoni salat niki bakal nuwuhaken ridane Gusti Allah. Mula para wali-wali Allah jeung Sunan Kalijaga nggih ngemutaken dhateng kula panjenengan saya sluku bathok. Nggih napa mboten? Ayo bareng-bareng dionekne Cok, sluku bathok. Musik arek sis sluku bathok, sluku niku sikil, bathok niku sirah. Tegese menungso niku dalam kondisi keadaan apapun sluku sikil niku biasanya tinggi nyambut gawe budal nggih napa mboten? Bathok niku sirah ela-elo maksude wiridan. Dalam keadaan apapun ittaqillah haitsu ma kunta, wedi sira maring Gusti Allah ning endi wae sira panggonane yo wiridan to yo. Yo maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir, gini apa mboten? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula illa billah
ya wiridan eling dateng ngersane Gusti. Subhanallah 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 subhanallah. Alhamdulillah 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 alhamdulillah. Alhamdulillah alhamdulillah la ilaha illallah la ilaha illallah. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Apa ilaha wala quwata illa billahil aliyil azim. Wong sepo-sepo kadang-kadang kangelan muni la haula wala quwata. Allah Allah quwata Allah Allah quwata. Allah Allah quwata ki karepe ya la haula wala quwata niku mau kowe. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi tansah eling dateng ngersani Gusti Allah, nyambut gawe tapi yo aja nganti lali karo ibadah. Manembah mari sing maringi nikmat. Lho ngaten. Kanjeng Nabi kan ngemutaken, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa 'amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe yo sira kaya-kaya urip selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Yo nyambut gawe yo ibadah tansah eling dateng Gusti. Yo nyambut gawe disambil lisane niki wiridan sluku bathok elah sira mau menyang Solo niki bahasa kiasan, ora Budha dolan Solo mboten. Sira mau maksudnya membersihkan diri, sira mendamel banyu, membersihkan hadas kecil hadas besar. Sarana kagem napa? Menyang manjing Solo maksudnya sholat. Sholat dateng ngersane Gusti, dateng ngersane Gusti Allah. Nyang apa kok kudu sholat? Supaya sira mau menyang sholat leh oleh payung kutha. Payung kan tinggu ngiyup. Gelem sholat ngelampahi perintah Allah bakal pinayungan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma majen pit lolo bak mati tekane sama ya. Waya sholat niku saiki aja dadak ngenteni engko nek wis tuwa. Iya nek umure tekan tuh. Wong umur kuwi ngono jenenge mati tekane sak wayah. Waya ora peduli nom tuwa cilik gedhe, ayu ganteng utawa elek, melarat utawa sugih, waras utawa lara, wayahe mati ya tetep. Nggih, wong sing didaya ya panggah budal kok. Nggih, ngapunten. Wong sak napa niku sing rasa sak donya ya panggah budal kok. Lah Gunung Merapi rene enten juru kuncine. Juru kuncine pre sak rasa sak donya lho. Mbah Marijan niku. 2010 bledor. Mohon maaf. 2010 Merapi bledos. Sing rasa Mbah Marijan, rasa iki nderek mangkat kok sedo. Iki napa mboten? Pak Soeharto niku pangapunten kurang digaya napa? Pak Soeharto niku berkuasa lebih dari 30 tahun. Kuasanya luar biasa. Dideni ketika beliaunya sakit, seluruh dokter terbaik didatangkan, obat terbaik, alat canggih, semuanya didatangkan untuk keselamatan dan kesembuhan Pak Presiden Soeharto pada saat itu. Gini apa mboten? Langke kabeh melu nunggoni anak putu buyut canggak kabeh teko kabeh. Penjagaan ketat luar biasa. TNI Polri kabeh melu nunggoni, wartawan nyanggong ning ngene ngarepe rumah sakit menunggu berita terbaru. Rakyat Indonesia yo ngono sing duwe TV niku padha nyanggong nang ngarepe TV delok kabar terbaru wis mati apa urung, malah ngono iki. Ora genah. Kabeh nunggoni berita terbaru. Ning samono biyane nunggoni Pak Harto yo pangapunten malaikat Israel mlebu mripate siwer kabeh derek seru. Nyatane tangga sedo. Nggih napa mboten? Nggih, gak peduli nom tuwa. Olga Saputra nom yo disiki kok. Vanessa Angel ayune kaya apa? Iya, ayune ndak umum yo sedo riyen karo garwane. Julia Perez, seksi semok-mon. Rondo lagi ping pindho yo ndak dieman karo malaikat lho iki. Jawa Timur ana artis, ayune rawuh suarane yo mening lagi viral-virale pada saat itu.
aku tak biasa bila tiada kamu di sisiku. Aku tak biasa bila ku tidur tanpa pelayanmu. Aku tak biasa. Aku tak biasa. Kayak ngeplok doro ya. Ya Allah, aku tak biasa. Sing meninggal. Jarine overdosis. Kita apa mboten? Sing ayu malaikat jake mana apa meneh karo sing sing nom-nom ya pangkat didhisikne lho apa meneh karo sing tapi sing tuwa ada malah awet kok kuwi. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Salat jangan pernah diabaikan. Aja kaya tanggaku jerne ngenteni kowe wis tuwek wae aku tobat, aku salat baru dhek kruwet. Aku tak salat saiki, gak iso mergo wis disolati. Ya Allah, mati. Kula monggo mandut dateng perintahe Gusti Allah. Salat aja nalikane wulan suci Ramadan. Lanjutkan dalam kehidupan sehari-hari supaya napa? Kita kembali fitrah, kembali kepada kesucian, pikat ridane Gusti Allah iso gawe swarga. Allahumma Allahumma. Lah kalau ben bulan Ramadan niku dikengken poso. Poso niku napa to? Poso iku ketemapar hawa nafsu sabar sarta ikhlas iku mono tandha yakti nadian aurat iku laku kang utama. Dadi poso boten namung sekedar boten dalan unjuk tapi memperhawa nafsu tangking bomring saliring godho. Poso niku banyak pelajaran. Poso niku enten hikmahe. Napa to hikmahe poso? Setunggal poso niku dadekne sehat. Yo sehat jasmanine yo sehat rohanine. Termasuk poso ngempet boten dalan unjuk. Badan ini perlu istirahat. Nek diforsep terus niku yo lara. Nggih napa mboten? Nggih, peteng ki yo ngono. Nek wareken malah dadekne muka gak sehat. Wong niku kabeh didahar. Wis ora ana batasan babar blas ora eling umur. Warek barek anggah dileboni kabeh. Ora dadekne sehat malah dadekne penyakit kok. Sing kanker, bareng kena sing lara weteng, sing lara napa malih? Ana sing darah tinggi, sing asam aurat, macam-macam. Oh ya kuwi lho. Ya Allah, makan sewajarnya. Makanlah sebelum kamu lapar, berhenti sebelum kamu kenyang. Poso niku ya melatih badan niku ben sehat, ben leren ngoten lho weteng niki. Padha karo HP nek digawe terus panas. Wah ya HP niki panas kok terus digawe, terus tidak diistirahatkan sampai dingin, ya suwe-suwe rusak. Badan juga begitu. Mula Kanjeng Nabi ndawuhaken sumutasihu. Poso ben sehat. Poso. Lah, manfaate poso malih tujuane nggih menika supaya mawaddatul bainal muslimin. Napa to mawaddatul bainal muslimin? Menumbuhkan rasa empati. Rasa kasih sayang sesama manusia. Ya wong ki aja ngarep terus kaya. Wong ki ya kudu seneng tapi ya sok lemangsane susah barang. Yang apa to dikongkon luwe, biar kita juga merasakan saudara-saudara kita yang kekurangan ekonomi. Lah dhewe syukur alhamdulillah iso dahar sedina ping 3 kadang-kadang lawe ya enak-enak lho ki napa mboten? Lah nggih. Alah mbak aku mangan sedina ping pisan tapi kan enak. Saking mergo males mangan ya bukan tidak ada yang dimakan. Ini mergo males dahar. Tapi coba saudara-saudara kita yang memang tidak bisa makan karena tidak ada yang dimakan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Gelandangan lagi mangan yang sisa ning wong utawa nek ana sing maringi. Maka tujuannya puasa supaya mawaddatul bainal muslimin, menumbuhkan rasa empati kemanusiaan, kasih sayang sesama manusia. Sekali-kali yo luwe barang. Coba lihat saudara-saudara kita yang ada di Palestina.
hidupnya penuh ketakutan, kekalutan, nyawa diambang kematian, tidak ada ketentraman dan juga ketenangan. Yang ada hanyalah ketakutan, rasa lapar yang mungkin nggak tahu bisa makan atau bahkan bisa jadi mati kelaparan. Jangankan hanya sepotong roti, cari air bersih saja susahnya luar biasa. Hidupnya penuh ketakutan, golek perlindungan kemana? Mlebu masjid, masjidnya dibom. Mlebu ning gereja, gerejanya dibom. Pengen golek tombol mlebu rumah sakit yang melu dibom. Jadi nuwun sewu, Palestina itu bukan soal agama, politik itu. Maka tumbuhkan kemanusiaan kita. Mereka yang didengar setiap hari hanya jeritan ketakutan, suara dentuman dan juga tembakan. Ini raiso ngirim harta, paling tidak kirim dongo, gini apa mboten? Saudara-saudara kita yang ada di Palestina, moga-moga paringi sabar dan ikhlas, sehingga semoga segera mendapatkan kemenangan mutlak dari Allah Subhanahu wa taala. Saking Allah, amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana udia kana sih. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Wala mbak, nek mau mikir ra iso mangane nyapa dadi adu-adu mikir Palestina. Kadoan tanggane awake dhewe wis ra iso mangane pirang-pirang kok dadak mikir Palestina. Hello. Halo. Hai. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Indonesia ini negara merdeka pengumuman. Nono wong larat di sekitar kita sampai tidak bisa makan. Niku yo saking tangga kiwa tengene wae sing mungkin kurang menyadari. Nggih napa mboten? Mungkin pamonge dhewe sing nang desa kuwi piye? Ora dhewe yo perlu dipertanyakan ngono ki rakyat ana sing ra iso mangan bareng sampean diaro yo kebuacut ngono kuwi. Nek ora kene insyaallah gak kene sugih kabeh wae. Amin Allahumma. Amin. Lho, sampeyan rakyat lho, pangapunten ra kopen babar belas dahar mboten saged, viral lagi roh. Nek kadang ngoten niku. Saking kurang pekane mawon orang-orang yang ada di dekatnya. Tapi nuwun sewu sak cetel-cetele wong ning Indonesia juga masih banyak orang dermawan di Indonesia. Air bersih mudah didapatkan dengan Indonesia. Makanya perlu nih poso, ini menumbuhkan rasa kasih saya. Coba aduh yo rasa seneng terus wong urip nih mungkin apa mboten? Sekali-kali yo susah barang. Sing ikhlas, sing sabar, nerimo ing pandung sedaya nikmat peparingi Gusti Allah. Terakhirnya tunggu rasa syukur. Undur ala asfala minkum wala tandur ala fawqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu ya Allah. Alhamdulillah rasanya luwe iki koyo ngene ta ya Allah. Untungnya alhamdulillah ya Allah raketan kula niki lawuh tempe sambel terasi. Seiso ana sing dipakmi ya Allah niki nikmat panjenengan alhamdulillah ya Allah. Lho niki lho manfaate poso. Nggih napa mboten? Salah satunya lagi hikmah poso nggih menika darajatul muttaqin, pikantuk derajat ketakwaan. Amin Allahumma. Atus ini dawuh Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Niki tujuane poso. Takwa niku taqwa wawu, tak niku tawadhu qafuna wawu niku wirai, tak niku tawadhu tegese dadi menungso niku harus rendah hati, aja dadi wong sing sombong ki ndak patut ya Allah. Dadi menungso kok sombong, apa meneh sombonge kok zaman saniki ketinggalan zaman besti. Sadurunge zaman saniki akeh wong sombong. Riyen zamane Nabi Musa sudah ada orang sombong, kekayaannya luar biasa, paling sugih sak donya ra ono tandingane. Sinten? Korun sugih ndak umum, ora ono sing nandingi Korun sugih. Itu saja
tenggelamkan tak bersisa dening Gusti. Apa meneh sugih wong saiki mobil kredit rong lunas kok sombong. Nggih napa mboten? Nggih padha-padha ndak duweni. Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Allah umpamane ngersane bangun sugih dadi melarat, bisa saja semudah membalikkan telapak tangan. Semono ku pangapunten wong melarat nek Allah ngersane dadi sugih kun fayakun, jadilah mula ya terjadi. Lu dadi wong aja sombong, suka memandang sebelah mata kepada orang berbahaya. Ojo ngecek karo wong ora duwe, raja brana mati ora digawa, bebasan urip mau mampir ngombe, ngono kuwi dawuhe simbahku kae. Dadi uang aja rumangsa bisa, nanging uang sing bisa rumangsa dadi wong becik sing bisa kebeciane, ngono kuwi dawuhe simbahku kae. Yang numpak sepur asepe metu dhuwur, tiwas ajeng umur yen urip ora diatur. Yen numpak motor asepe metu ngisor, urip ana donya kudu sugih andhap asor. Yen numpak becak asepe metu telak, aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak. Yen numpak andhong asepe metu ngokok, aja plenggang-plenggang mengko mundak kaya grandong. Ya Allah, kiu. Lama sari ala Muhammad. Lah niki ojo memandang sebelah mata kepada orang lain. Sombong niku kagungane Gusti. Urip ae dhewe niki yang kita nikmati sekarang namung titipan. Nek Allah ngersakake dipendet bisa saja. Maune sugih ra karo-karuan, hidupnya serba bergelimang kemewahan, sarwa kepenak, dolan plesiran teko luar negeri, tumpakane mobil mewah, luar negeri tumpakane jet pribadi, apa omah magrong-magrong manggon ana pinggir embong sing nyawang ati padha domblong ati nabrang bakul genthong. Nggih napa mboten? Nggih. Wah, sugih ra umum sing lanang ganteng sing wedok ayu. Sampai bocah nom-nom niku, wah, sampai wong wedok-wedok niku leh ndonga, ya Allah. Aku mau jodoh yang seperti itu, ya Allah. Gantengnya dia umum sugih, wah, ra karu-karuan ngene wong wedok meratukan. Aku mau yang seperti itu, sisakan satu untukku, ya Allah. Leh ndonga kaya ngono kuwi, nggih napa mboten? Wah, jebule ujug-ujug ana kasus 271 triliun, dongane langsung malih. Ya Allah, mboten sida pengen kaya niku. Wong urip niku namung sawang awang, ya Allah. Padha donya ki titipan tok, sawang amba mati ora digawa, omah gedhong mati ora digendong, bojo ayu bojane sing nemu. Maka dikatakan orang cerdas bukan orang yang bisa menciptakan teknologi canggih, tapi orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana menggapai kenikmatan Allah di masa yang akan datang swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Nang donya niku menungsa padha, tinitah padha dijatah beda. Tapi di hadapan Allah sama, yang membedakan hanyalah iman dan takwanya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu ning gantenge rupa sugih pondho dhuwuring pangkat derajat, sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae nglampahi amal kesaenan. Sugih melarat niku jane kaceke ya ora akeh-akeh, Mbak. Ana wong sugih niku ora ya uripe penak, sing didahar ya enak-enak ya larang-larang. Ana wong ra duwe kan ya nedha nrimo. Halah enake daharan ki lho sepira. Ana panganan ki padha ae, nikmate pas nang ilat tok, gitu apa mboten? Buat daging rego jutaan dalah alah. Arep daging entas sing tipis ngono niku padha ae, nikmate nang ilat
lakrok mlebu glender ning gone tenggorokan mlebu weteng bareng metu-metune ya apa sing dipangan ki pedaharan enak-enak ki regane jutaan sing mangan wong sugih ki wonge wayu ta wong ganteng metune gluntungan mas batangan ya ora ya padha wae nggih mboten apa pe wong ayu ora tau ngentut ala ya padha wae malah kadang-kadang ngentutan ya Allah padha wae iki apa mboten sing metu saka menungso niku lho sing indah apa ndekne apik blas makane aja sombong sing metu saka mripat blobok padha wae iki sugih melarat ayu ganteng karo sing elek padha wae duwe kabeh sing metu saka kuping napa apa sing metu saka irung umbel sing metu saka lambe iler padha wae dasar sombong malah kadang-kadang ngaji ndekne kewan niku lho nuwun sewu kewan lho sing metu saka kewan kadang-kadang malah ana regane kewan lha iki malah regane malah dihargai kula niki ngatos ngaji dadi kene Kalimantan Barat mantuk niku dipetani sarang walet sak cepuk alit niku lho pangapunten ternyata sak cepuk alit niku regane niku meh sak juta iki ilere walet kuwi bahkan saya dikasih tahu ilere walet sarang walet itu loh pangapunten dulu 1 kilo itu pernah mencapai harga lebih dari 30 juta ilere walet lho payu jutaan jajal ilere walet dari kelumpuan 1 kilo dak payu gajiji karo lagi ilere wong ayu mbak padha wae mungkin apa mboten biasa sombong ya Allah di hadapan Allah semua makhluk itu sama makanya nalikane sholat kedudukan kepala harus sejajar dengan kaki ngoten inna akramakum indallahi yatqakum sejatine wong sing paling moyo saka sira mungguing Allah yaiku wong sing paling takwa saka sira kabeh makane tak niku tawadhu rendah hati aja padha coba menungso niku mudah wae pakarti wong urip niku mbok seneng tetulung gede adab asor saling menghormati saling menghargai in asantum li anfusikum wa in asatum falaha jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri jika kamu berbuat jahat kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya menungso niku besok bakal ngunduh wae pakarti sapa nandur bakal ngunduh sapa gawe bakal nganggo nandur becik ngunduh apik nandur Allah ngunduh nggih Allah wong urip ngunduh ing pakarti Nidairo duraka ngumbar nafsu kasamsaya dening Gusti ngunduh wae
Hanggan arti ketun manggone orang nang arep kabeh ketun manggone ana mbu tunggal tawadhu qafqonaah maksudnya rendah apa ikhlas datang sedaya kersane Gusti Allah menungso teng alam donya sedaya padha dicoba kali Gusti Allah. Allah nyebutaken bismillahirrahmanirrahim walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wa ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan, tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar? Alladzina idza asabahum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapatkan musibah dia berkata kami milik Allah dan akan kembali datang Gusti Allah. Kudu ikhlas datang sedaya karepe Gusti Allah. Sedaya pasti pikanto coba kabar tuli sugih rakyat pejabat pasti semuanya pernah mengalami kesenangan dan kesedihan. Urip iki kaya godhong suruh. Godhong suruh niku ana sing kasar, ana sing halus, digeget padha pahit. Mula disyukuri nikmate dhewe. Rasa meri karo nikmate wong liyan. Sedaya wis yatur kalian Gusti Allah. Gara-gara meri ya Allah sampai timbul fitnah, atine iri dengki serai. Lho pangapunten Kanjeng Nabi natos nyuwun pirsa dhateng para sahabat. Wahai sahabat dalam Kanjeng Nabi, tahukah kamu siapakah itu orang yang bangkrut? Sinten ya Rasulullah? Tiang bangkrut niku bukane tiang sing mboten gadah napa braja brana babar blas niku tiang bangkrut nggih Kanjeng Nabi. Dudu kuwi. Banjur tiang bangkrut niku sinten ya Rasulullah? Kanjeng Nabi jawab, dikatakan orang bangkrut adalah orang nalikane urip dhateng ngene alam donya niku janjane ibadah ya sregep, salate rajin, jamaah yo gak tau keri, ati, salate jos, ngajine menipol. Tapi nuwun sewu atine reget. Gak syukur karo nikmate dhewe sik meri karo liyane nek gak cocok ngono malah menimbulkan fitnah, iri dengki serai sombong takabur riya, seneng fitnah, seneng adu domba, bahkan senengane niku menuduh zina atau menuduh perbuatan yang tidak orang lain lakukan. Niki wong bangkrut. Apa maneh sampai tumekaning pati ora gelem halal ra gelem ngapura ngapurangan bangkrut. Sebabnya besok nalikane badhe mlebet swarga ana sing protes, Gusti niku tiyang pancene salate sregep, nek ditingali saking salate pancene nggih cocok mlebet swarga ya Allah. Tapi pangapunten ya Allah, secara hablum minanasnya tiyang niku iri dengki. Tiang gawene nglarani lho Gusti, gawene fitnah. Kula niki tanggane pun marek ya Allah. Baik kula niki mawon gak duwe renek, lemah tinggalan saka wong tuwa ya ora ombo. Dipedene niku wong sugih ra hukum ya Allah. Talang banyu ngocore ning ngene lemah kula. Omah kula kebanjiran nganti kula ki mau meneng ae ning dasare tiyange gak tau diri. Nganti mati yo blas ra tau njaluk pangapura. Gawe pager niku lho nggih manyang lemah kula setengah meter tak loroi malah ngamuk. Kula niki jane wis gedhe pangapura aku yo meneng ae tapi yo sakit kebacut nganti temekaning pati yo ndak jawab blas. Saniki kula nyuwun keadilan dhateng panjenengan ya Allah.
dinehno marang wong sing lara atine sing dilarani nalikane urip dadi ngene ngalang donya. Mula niki lho lahir terus ning bateng anggo ning ngapura-ngapuranan agar tergolong minal aidin wal izin, digolongkan orang yang fitrah mangsul ing kesucian ing kesaenan. Allahumma wong iki disyukuri nikmati dhewe-dhewe sing dadekno urip ndak ayem niku mergo sing disawang nikmati wong liya. Nggih napa mboten? Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa pandoyen iman sabar narimo senadyan pasan kabeh tinakdir saking ran kabeh tinakdir saking ngeran ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi asyaraji afadayati rotalani hayal judi wa karomi wong liya akhire timbul iri, tanggane tuku kalung bingung, tanggane tuku wali-wali iri, tanggane tuku gelang awake langsung meriang. Mungkin iki eneng ngono kuwi. Tanggane bangun omah atine gelisah, tanggane tuku mobil langsung jundil, jelas sing dituku mobil Alfa, sing nyawang darah tinggi nek kumat. Ya Allah, ya Allah. Wonten malih tanggane tuku motor lambene mecocor. Mas aku sesuk terno nang ngene dealer ngopo Dik di motor anyar. Lah nang omah ya wis ana motor kok Dik, kan yo si apik kena ditumpahi. Yo kurang keren. Tanggane awake dhewe ndek dilantik dadi KPPS langsung kredit motor. Aku ya mau kalah to Mas. Mau kalah aku. Aku pokoknya sesuk ya Mas ya terno nang ngene dealer aku njaluk motor anyar. Jadi aku ini pengajian karo arisan ben ketok mentereng keren ngono lho Mas. Ben menyala. Kok iya Mas ya, enek sing kowe motive ya sing simer-simer ben keren. Sing lanang ngono, sing wedok njaluk enek, sing lanang bodho ning warung tuku paramek. Motor ki larang karo murah ki padha wae. Sing penting ana bahan bakare, nggih napa mboten? Larang apa ya apa nek biar sing ndak enek apa ya mlaku lho. Dak mlaku lan dorong. Ya Allah, ya Allah. Tanggane tuku TV giyetringe setengah mati. Mas, sesuk pokoke tuku TV anyar. Lumayan dhewe ya sik enek TV-ne. Ya kurang gedhi, wong tanggane awake dhewe mari tuku TV gedhi. Lah cilik gedhe wae padha wae lho, beda. Nek gedhi kan luwih meni, tapi kan siarane padha. Ya beda. Jan iki ya padha wae lho, nggih napa mboten? Paling iki kacake siji rada bening, siji butek ngono tok rasane. Nek siarane nek manggon ning ngene Jogja Bantul ya padha wae. Padha wae, yo TV-mu kok cilik murahan ayo, pirang 14. Nang menamu gedhe ya yo gede lanang. Pirang yo 50. Siarane apa yo nek 50 ngono kuwi yo kari milih. Siarane yo rena-rena yo kari milih channel yo akeh. Niki lho sinetron, enek kabeh kari milih pokoke. Lah nek menamu kuwi mbok wit mau tak lang-lang channel kok isine mung iklan, Bro. Ya ndak mungkin, jadi gede kok siarane channel apa ditayangane padha wae. ANTV yo, namun siarane apa? Wah iklane wis mau ngejak kredit. Namun aku ya ANTV, lah siarane apa? India. Apa kuwi Syahrukan? Ya Allah, ya Allah. Nyapa? Ngenten India. Ngenten India. Arep tak onek mejane.
Aku ya serba repot kok ngene iki. Nek ra tak onek niki malah diprotes. Nek tak onek niki nek sing dia seneng. Ya nuwun sewu, kula niki FYP nomor TikTok. Aku malah jaro belum malahan. Ngono ki yo ana sing komentar, aku iki baper ki ndak. Ini ya nuwun sewu kadang-kadang nyanyi ae apa piye to ngajine kapan. Gelantek dikomentari. Nek gak ngono ki yo enek iso komentar ki iso reno-reno. Lah kula niki pripun lho ceramahku isone yo ngene iki. Yo karo enek selingan nyanyine barang yo selawatane barang kadang yo gending barang. Soale metodene ceramahe karisma niki yo kados dene Jeng Sunan Kalijaga. Kadang-kadang yo gawe wayang barang, rek mongso madya ras linaras batin ing kandha kudu medhakat yo kedene kaya kinali Rama. Koro. Kadang-kadang yo wete kok ini kata sini para wali-wali Allah lah terus nek karisma ken ngaji kados dene kados kajian ngaten nggih pangapunten ranahnya berbeda. Mergo karisma anggene ngaji dateng gene masyarakat kados ngeten niki beraneka ragam. Ana sing senengane karo dangdutan, ana sing senengane karo tembang, klothekan ngono ki yo sing ngamuk yo enek. Nek ora digothok-gothokan yo enek. Padahal aku mutlak yo alon-alon. Kuwi gon-gonane serat nek mbok tutuki lho operatore nang pojokan ngelu sirahe wis dibayar kok. Nek sing konslet siji loro ya lumrah. Tarah digawe barang elektronik iki yo sensitif. Ya mohon maaf. Tapi kan yo dibayar. Gak pengen ana sing rusak ya aja disewakno. Kayak nang omah ae kerudui terpal. Ngapunten, padha karo ngene bojomu kan yo ngono kuwi. Maksudku bojomu ki yo duwe sound system ngono lho maksudnya aku. Hah? Iya, ngene bojoku setengah ya dikerudui ae wong ngeterni aku kok. Sing nakokno sapa? Aku dhisik rabi karo tukang son ki yo rada kualat kok piye. Zaman nom-noman kuwi dhisik aku ki ngomong, lho sawi perawan-perawan iki gelem jodoh hati-hati. Hati-hati, aja rabi karo tukang kendang aku ngomong. Nang tukang kendang iki bojone wah jan lencu. Uwep lak iye. Kendange. Apa meneh dadi bojone tukang son. Yuk. Jenenge Lah iya. Lah tukang son iki senengane lek ngecek mic to. Mic kan dicek tes 1 2 3 cek halo dicoba. Anak mati loro temu barang cek halo tes dicoba. Aku muni ngono lah kok jelalak lakon rabi ya karo wong sing duwe song to. Tapi jelalak bojoku ki gak tau kok muni cek tes halo ngene gak tau. Untunge bojoku nek ngetes mic ngono ki gak tes halo 1 2 3 dicoba. Ngono gak. Bojoku nek ngecek mic no ya ngono ta. Sithik ngono. Dadi bojoku nek ngodin ning aku ya pindah ngono ta. Aman aku. Ya najane miri jangan tepuk tangan nguruk diumene keplok sik najane miri dilku kya ho gaya abhi to yahi tabi ho gaya hai tujhko to pyar sajna हक कर ले तू दिल तार सजना हो गया है तुझको तो प्यार सजना हक कर ले तू दिल तार सजना ये प्यार सजना ये प्यार सजना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना coba nek undang nek terus nih buat Allahumma sholli ala Muhammad
Allahumma sholli ala Muhammad. Syukur kali nikmate dewe ojo mai dongone liyane apalagi sampai menebar fitnah. Kuwi lho rumah saku nyambut gawe rapati cetha kok sugih iki jaman-jaman ketoke anu nyimpen tuyul lho fitnah ngoten niku. Jangan sampai terjadi bangkrut kita nanti seperti hanya api yang menghabiskan kayu bakar. Na'udzu. Bila ayo mangga urip guyub rukun sing apik ngapuroke ngapura nentong gone seneng iku melu seneng ya melu syukur. Insyaallah mengke malah ketularan. Amin Allahumma. Tanggane seneng kok malah ndak demen niku malah nyengkakne mati. Hati-hati lho ngoten niku. Lisane dijaga. Setiap perbuatan kita, ucapan, ketikan dan sebagainya ana tanggung jawab datang Allah. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi. Setiap perbuatan yang kita lakukan ana tanggung jawab datang ngersane Gusti Allah. Tapi nuwun sewu, kalau posisi kita yang dihina, difitnah, direndahkan, monggo gawe ngilmu nih Gusti Allah ingkang sampun dipun lampahi dening Kanjeng Nabi, infaq billati hiya ahsan, tolaklah kejahatan dengan kebaikan. Sandale siji wis ilang dicolong karo wong, aja males genti nyolong sandale wong kuwi padha malinge 100.000 ki senadyan to ledek reget kena telek ajine panggah 100.000 anyar sak lembar 2.000 panggah tetep aji sing 100.000 ledek. Mungkin apa mboten? Orang itu kalau memang halnya baik dielek ora ana difitnah model kaya apa panggah tetep ati. Yang pernah difitnah, dihina, dicaci orang mau trimo awake. Bahkan Kanjeng Nabi yang paling mulia sekalipun sampai detik ini ya terus dihina dan dicaci oleh para pembencinya. Gino pemboten. Eling, besok itu di hadapan Allah yang menjadi pertanggungjawaban bukan bagaimana perlakuan orang lain terhadap kita, tapi bagaimana perlakuan kita terhadap orang lain. Nek ana sing gedhi iki utawa sampai memfitnah ngerasani, menghina, lebokno kuping tengen tokno kuping kiwa. Engko nek keserak yo menang-menang dewe. Silakan orang lain mau menyakiti kita, tapi monggo nek iso jangan pernah kita menyakiti orang lain, terutama lisan dijogo. Aja sok seneng rasan, senengane rasan kuwi bolone setan wanine ning mburi ora wani nang ngarepan. Seneng golek kesalahan wis kaya wasit babalan, dasar otakmu kuwi wis kebak banyu peceran. Gayamu pancen elit, introspeksi diri sulit, lambene pancen julit, mentolo pengen tak jahit. Kowe aja seneng jiwet, yen ora pengen dijiwet, sekali dijiwet kowe mesti jerit-jerit. Nyawang kanca susah, kowe mesti sumringah. Nyawang kanca seneng, kowe mesti gemrendeng. Mending kowe antem, mbok wis ora usah nyangkem. Pamite ngopi, pesene es teh dadi priyayi, mbok aja dumeh mangane pecel. Lamun ndas pitik aja nganti kesel dadi wong apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo niki qanaah ikhlas ridho datang sedaya kersane Gusti Allah. Wong urip niku namung sawang semuanya dengan ujiannya masing-masing. Apa tak ketoke sugih arep belanja apa wae gak kakek ndelok rego duwite turah-turah, apa mereka hidupnya tidak pernah punya masalah? Bahkan mungkin mereka hidupnya masalahnya justru lebih banyak. Kita pemboten mungkin utangnya sing luwih akeh, mungkin perusahaannya yang perlu difikirkan piye supaya amre ora bangkrut, piye lek arep gaji karyawan niku yo mumet mikir. Sing dadi pejabat bener digaji, tapi mereka mikir nih rakyat ki yo mumet, rasa sing
sing dadi lurah mikirnya nasib rakyat kathah apa meneh rakyat bandel bayar pajak lurahe tambel repot. Sing gantine jabatan ya panggah mumet dengan masalahnya masing-masing. Sing jomblo golek bojo angel ndak umum ya mumet. Ning jomblo-jomblo pengen kagungan garwa ingkang sae kuwi selawat nariyah diwaca ping 4444. Insyaallah itu jodoh mening ya jos. Hajat kepepet pengen dadi ijabah karo Gusti Allah niku selawat nariyah ping 4444 insyaallah diijabahi cepet kali Gusti Allah. Allahumma ana sing rumah tangga suwi dereng pinaringan momongan niku yo mumet yo stres barang. Stres ora krana dereng diparingi-paringi ning stres mergo ngrungokne omongane wong ki wetenge niku lho nggih napa mboten? Amangka jenenge anak niku lho mbok sehat to loro karo ning gawene sedina sewengi ping 10 nganti jungkir malih nek tarak Gusti Allah dereng maringi nggih dereng saged. Pihake Gusti Allah kok nggih napa mboten? Allah lebih tahu kapan waktu yang tepat kita butuh yang namanya momongan. Ujane ya butuh ya pengen tenan lho Mbak. Loh, Allah lebih tahu. Bisa jadi kalau dikasih anak sekarang janjane ngopeni sing urung iso. Malah engkau mentale ra kuat, malah akhirnya banyak terjadi tuh anak dipateni dewi. Gini apa mboten? Nah, Allah Maha tahu ya Allah. Lan iki salate nggih sregep, nggih donga pengen sugih kok kagak melarat tuh ya Allah, ya Allah. Allah lebih tahu. Saiki mah kamu gak sugih ibadahmu sregep, bisa jadi kok nek didadana sugih kowe malah lali lae ibadah. Allah luwih pirsa. Gini apa mboten? Disyukuri nikmate Gusti Allah yang menangis dan yang tertawa, yang bersedih dan yang gembira kabeh ngrasake sugih larat. Sugih larat lho kabeh ngrasake padha. Niku adile Gusti Allah, tinggal bagaimana kita mensyukuri hidup. Romantirai kudu tansah ngati ojo sembrono yen ora kepengin cilaka mak jentit lolo bah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek DUWIT doa usaha wirai iman tetak akwa halal bihalal momentum kangge mengurai benang yang kusut monggo ngapura ngapura nek duweni salah gelem nyon ngapura nek dijaluki ngapura ya gelem ngapura khudil afwa wa'mur bil 'urf wa 'arid 'anil jahili. Jadilah orang yang pemaaf, suruhlah orang berbuat ma'ruf, berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Sungkeman ngapura ingkang sae nek garwa ibu kali garwane nggih Bu nggih. Pun nyuwun ngapura napa dereng? Sampun alhamdulillah iki kados ikrare sawalan niku ndek wau lho. Mas pira-pira lepat kula anggenipun dados garwa panjenengan nggih Mas. Saged kula ngladeni panjenengan menika kirang meranani penggalih panjenengan nggih Mas nggih. Malah ndadekake kecewane penggalih panjenengan kula nyuwun pangapunten ingkang kadang nggih Kang Mas. Mugi panjenengan menika mboten malih anggene gadah bojo kula tansah sabar anggenipun momong kula nggih Kang Mas. Jong kowe lek ngomong dawa sing lanang ning Jawa mok Adik padha-padha. Ngapura bar kowe ngono cium tangan. Jenengan nek sungkeman ki cium tangan, Bu. Tapi cium tangannya ya nek pas salah bialan niku tok sungkeman napa nggih nek teng pundi-pundi nggih cium tangan suami. Ya mergo sawalan tok kowe. Nek teng pundi-pundi blas ora tau cium tangan. Rugi, guys. Neta putih-putih niku cium tangan suami Bu, ridhonya istri terletak pada suami. Pangapunten cium tangan suami ganjarannya padha karo ngambung hajar asbat. Apa meneh nek garwane jenengan kulite ireng asbate nemen. Gak cium tangan rugi gitu loh. Nuwun sewu, teng ngene Mekah niku sing haji lan umroh akan mencium hajar asbat itu saja susahnya luar biasa. Pangapunten lho, yen apa mboten? Wonten ingkang sampun atas tindak mriku? Wonten ingkang sampun wonten ingkang dereng nggih. Mugi-mugi sedaya kali Gusti Allah diparingi kecukupan rezeki saged tindak hajatan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Masyarakat khususipun Yogyakarta menawi ngersakaken berangkat umroh di bulan November, insyaallah Karisma wonten jadwal umroh kalau nggak salah tanggal 10 bulan November niki dengan Yogyakarta.
travelnya Yogyakarta, mangke berangkat tidak hanya karisma saja. Sareng kalian panjenenganipun Mbak Nyai Hajah Wafik Azizah. Ya, insya Allah di bulan November tanggal 10 2024 33,5 juta. Insya Allah dengan ATT Al Khairat Tour and Travel Yogyakarta. Alamatnya wonten ing Keniten Taman Martani Kalasan Sleman Yogyakarta. Nih, sik suwe sik adoh nek pengen nabung berangkat umroh. Ngoten nek pengen niat berangkat umroh niku nabung bismillah. Kula niki nyelengi pengen umroh ya Allah. Mengke nek saged nggih budakane Mbak Risma November niku ya Allah. Nah, nyicil niku nuwun sewu bismillah. Allah niku bakal maringi rezeki melalui jalan yang tiada disangka-sangka menawi panjenengan niatane wis apik. Insyaallah Allah gampang nih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tanggal 10 bulan November insyaallah 9 hari keberangkatan dari Yogyakarta. Terus keberangkatan dari Bandara Yogyakarta bersama dengan Mbak Nyai Hajah Wafik Azizah ATT Tour and Travel Al Khairat Yogyakarta. Menawi kersakaken bisa menghubungi ini enten YouTube itu nanti ada siaran ulangi lagi ya. Di sakit menghubungi Ustadz Randi Pratama di 0833881036 Ustadz Randi Pratama ATT Al Khairat Tour and Travel Yogyakarta. Ya mungkin sudah kali Gusti Allah digampangake rezekine saged berangkat ibadah hasilat umroh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makanya nanti patus ridani suami cium tangan ibu nggih. Ganjarannya podo karo ngambung hajar asfal. Nek istri sudah cium tangan jenengan balas Pak cium kening. Turun rahmat Allah dalam kehidupan rumah tangga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngapuronan karo tangga ya sing akur, karo dulur sing akur. Nggih napa mboten? Aja tukaran gegeran. Nek ana apa-apa ning awake dhewe nalikane kesusahan sing nulungi pertama dudu dulur adoh, ora wurung sing nulungi panggang tanggane dhewe. Makanya ayo sing rukun karo tanggane. Lah nek ora cocok ya wajar. Yang namanya manusia sifat wateke beda-beda. Sing penting saling menghormati dan saling menghargai. Apa meneh anak karo wong tua cah nom-nome niku aja nganti lali sungkeman golek ridane tiyang sepuh. Kuncine nek pengen masa depannya cerah, pengen diridani kali Gusti Allah, gelem mau berbuat baik lan mulya ning wong tua, insyaallah segala urusan dimudahkan kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Kalau yakin sing rawuh dalu niki belum tentu semua orang tua, tapi kalau yakin sing rawuh semuanya adalah anak dari orang tuanya. Yang kepengen segala urusan dimudahkan kali Gusti Allah, monggo berbuat baik kepada orang tua. Orang tua kula sampun mboten enten, Mbak. Jenengan kirim doa ingkang sae syukur dibarengi sedekah amal jariah pahalane dilimpahkan dateng ngene tiyang sepak insyaallah piwales sing balik nang awake dhewe. Nuwun sewu terutama generasi pemuda-pemudinya jenengan mengke bakal punya keluarga duweni keturunan sakniki gelem mulyane wong tuwa insyaallah besok jenengan duwe keluarga genti dimulyakno karo anak. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Lho niki lho kula panjenengan sedaya gesang niki monggo yang namanya kula panjenengan sedaya niki sapa nandur bakal ngunduh berbuat kebaikan niku jane nyelengi kanggo awak-awake dhewe. Semono nek berbuat keburukan niku mengko sing ngrasakne yo awak-awake dhewe. Ulama sufi mengingatkan tidak ada dosa kecil kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu ditambah dengan dosa-dosa kecil yang baru. Tidak ada dosa besar kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu dikikis dengan istighfar dan taubatan nasuha. Kanthi momentum halal bihalal ngapuronan muga resik salah lan dosa kula panjenengan sedaya nggih dhateng Gusti Allah lan marang sepadaning menungso. Ibadah ditampi kali Gusti Allah anda dosakan kesaenan minal aidin wal faizin. Allahumma khususipun Trimulyo Jetis bantu sak mantunipun halal bihalal guyub rukun ingkang sae anda dosaken gemah ripah loh jinawi teruskan sarwati nambur murahkan sarwati nuku baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma.
amin. Kersanipun langkung barokah, ditutup doa dening panjenenganipun Romo Kiai Haji Marsudi, dipun amini sesarengan mugi-mugi kabul hajat kula lan panjenengan sedaya, amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Marsudi wekdal sebagian kula aturaken monggo Yai dalam derek tabarukan derek kami ini kersane pinarak isi isi tabaran ya monggo isi Allahumma wasil al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadrati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi ajma'in. Syai'un lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila ruhi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jadadina thumma ila kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat alahawat wa husun stajil kubur ma'abrumulwitan wa hususun amwatina wa amwatin fiyadan majlis lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa shallim nasabi syadra ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karimi wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ajma'in. Subhana rabbil ahab. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tuzina biha bijal afad wa taqdilana biha jami'al hajat wa tudaruna biha min jami'al syai'at wa tarfa'u darajat wa tuballighuna biha aqsal ayat min jami'il khairati fil hayati wa bidil mamat. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma la tusyrid alaina bi dhunubina ma la yakhufa yarhamuna. Allahumma innaka ghafurun tuhibbul 'afwa fa'na. Allahumma ij'alna khairal ayyamina yawma nalqaka rujui a'malana wa tafana muslimin wa alhiqna bis shalihin wa asna mal qarabin waghfir lana wa li walidina wa li jami'il muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal sawaba ma qara'na fil qur'anil 'azim wa ma sholaina wa ma astaghfarna wa ma syafa'na fi hadal majlis hadiyatan minna wa syidatan wa rahmatan azilatan wa barakatan wa aswadal ahbarati habibina wa syafi'ina wa qurrati a'inina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam thumma ila ruhi wa minal anbiya'i wal mursalin wal awliya wa syuhada wal ulama wa sahabati ajma'in thumma ila ruhi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jadadina thumma ila ruhi kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa khusyuna istilbur ma'barah buluwetan wa khusyusun amwatina wa amwati fiyadal majlis. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'ila rabbiki rabbiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma anzil fi qabrin nuran wa rahmatan wa maghfiratan ta'imul yaumil qiyamah waj'al quburahum rawdan rabil jinan wa la taj'al quburahum khufdan nafiran bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
بأسمائك الحسنى يا الله اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وذريتنا كفر لنا سيئاتنا واستر على عيوبنا واجعل حسننا ورفع درجاتنا وزدنا علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وعملا صالحا ونبر قلوبنا ويسر امورنا وشحيح جسدنا دائم حياتنا إلى الخير قربنا عن السار بعيدنا والقربى رجاؤنا آخرا إنا المنى بلغ مقصودنا وقضي حوائجنا والحمد لله الذي هدانا صل وسلم على خليل الرحمن وعليه وصحبه آخر الزمان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Matur sangat barokah doanyipun, matur sangat segenap panitia, undangan masyarakat, Burung Triboyo jetis Bantul mugi-mugi kakuaturaken wonten manfaatipun menawi wonten kelintah-kelintunipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranganipun kalih panjenengan kelakut kurang duka kirang prasila nyuwun ageng isih samudra pangaksani dherekaken sugeng tutur mugi mangke rahayu wiji ngatos mugi panemipun piyambak-piyambak matur nuwun panesernya Lima sebagai pihak keamanan kepolisian matur nuwun ingkang kathah segenap panitia matur nuwun sound sistemnya syuting sebagai mawon matur nuwun ingkang kathah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ja'alallahu wa iyyakum ajma'in minal 'abidin wal faizin kullu 'amin wa antum bi khair wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.